Saiki iki pemenangnya adalah orang dulu. Pemenangnya adalah orang pertama ya. Kamu kowe pacare Akbar pertama ya ning Semasa. Nah, terus nek ketemuan karo mantane sing dhisik mah ya ngerti, terus disalini ngono apa ya genah. ngene lho. Jangan mempunyai asumsi yang buruk. Wong pentas wingin-winginane karo aku ya seneng, ya mood, ya bangga, ya bahagia. Kok ning kene kok beda karo biasane? Masalahe tekone kok karo aku. Lah sampeyan iki mau ana acara ya toh, ana acara rekaman jare ning Tulungagung. Lah nek aku teko aku jam 11, teko aku setengah 11, mosok kene arep sing dalang arep Pak Asok dhewe kan ya ndak mungkin. Lah gitu kok jari ndak apa? Kayak kemarin padahal wis tak beline 3, ndak mau dipakai, ndak mau aku turun aku. Aja ngono to. Lah kan jare kan sik to. Sampeyan ngene iki yo ngabari, pakai yang ini, Wis pakai yang kabari ini. Mas Ardi, kemarin wis tak kabari. Ardi? Terus Mas Ardi bilang gini, anu Mas Akbar gak gelem gawe kuwi, soalnya kurang cocok gambare. Mending ngono gak Mas? Ora. Aja menyebarkan yang tidak-tidak. Ngadeg ya. Emang. Bacok itu. Obak-obak banyu bening kowe. Masa ndak gelem ngadeg? Hah? Emang. Ngadeg to ngadeg aja ngono. Ayo ngadeg. Aku mana digendong ini? Gendong piye? Ayo ngadeg. Ayo to ayo. Lah ngene lho. Kene. Piye? Wis kene sik. Wis aja mayah-mayah teyus ya to. Wis kene. Maya Teus. Wis ning kene ae. Ya to.